Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Derek Tangklet. Nggih. Napa niki griyane Cak Percik? Nggih. Tiang enten napa mboten? Wong pingking mriko. Matur suwun, Pak. Nggih. Mas. Nggih, Mas. Apa iki mae Percik? Kok nang mriko ana? Kok nang kowe nang mriko ana? Takoni kok iso ya buat uripmu. Aku takok ning ngarep, anak buahmu kok kaya wis ora kopen ngono iku mau piye. Sing gondrong apa manik? Gondrong bagian apa? Gondrong apa? Gondrong tak takoni malah pluwayon kaya kaya kok kurang bayaran. Uripmu saiki kok yang ngene iki? Ya dondong. Apa renek tanggapan? Gane ora oleh tanggapan. Lah, ora oleh tanggapan. Lah ya anak buahmu kok suwah mun samun kaya ngono kuwi mah. Ya ora roh kuwi paling bocah ngarepan paling. Duduk bocahku paling. Aku ora ndek bocah. Ora nek job nang ndi kok ora nek job ndi job dibuyarne kok job piye. Melu aku piye. Ndi elek balung. Piye? Lek apa? Elek balung. Golek balung go nang luar negeri. Ya wis ta. Ah lah wis to beres. Ora usah nyanyi. Nangis. Iki bayarane mone sakmene iki mung 5000 nek dadi piro? Meteran iki, meteran. Kek sak meter piro bayarane? 2500. Kek kanca-kancamu sing ketoprakan ngono kuwi wis nang ndi saiki campur sane kabeh wis. Wis mbok pateni kabeh. Kok mentol? Lah piye timbane nek tak pangan? Kek bojomu mau kae nguntal-nguntal apa iki? Iku urung 15 menit. Urung mangan. Urung mangan. Usik lah kok mesah. Piye bae kayo renek opo-opo blas iki sing kena dipangan. Ya enak kuwi kembang. Nah, gelem. Lah sampean mau karo sapa rene? Ya aku ya karo sopirku lah. Kok mesok ndak tak teko aku. Aku mbok ewang-ewang ngono. Ya lu diwangi opo? Ndonga. Iya, bener. Ndonga aku ora tau kanggo. Mesti manjur. Kene lho, kene lho. Nyantai. Sampe kok ndi? Alas biasa tuku kemasan. Wis kemasan ndelek Mas sepu-sepuan ngono iki lho. Oh bakul Mas. Iya wis tak kulak bojoku Manuara iku ning katak tukono kalung yo sing ngutahe lho, Cil. Mesane. Manuara iku ora banjir. Manuara iku yo bojoku. Bar tak tukono kalung setengah kilo kowe. Setengah kilo. Iya. Bah, mlakune enggak. Dengan istrian wis bola sak. Saiki usaha apa ta? Aku wong kaya wis pabrik kuwi 13. Laku kabeh. Laku ya CV-ku ya sana nek 7 barang. Heh. Iki mengaku aku krungu kabar delok berita. Percil mendadak dangdut ngono. Terus rene kok pesane. Jenenge ndek dulur lho piye to? Lah iya, ya kenal suwe. Kaya ora ono rokok-rokok apa kopi ngono. Iki terus terang khusus pandemi iki mbok nenek apa nek tamu rene kopi nggo ndi. Tak nek pesan karo enggak maco. Kayak mau cuci muka menurut mangsa. Ora tamu harap bawa kopi sendiri. Siapa biar anak kepopo? Minus ya saya. Minus wes ampun nih saya. Saya gini segini. Tapi yang ini kita tembok lakon ya. Lah piye lah? Gimana nopo mas? Masuk orang nek tawaran sing job. Apa sapus ngono orang nek? Ibu nyenang no pikir ngono lo. Job apa sapus ngono? Ya ibaratnya cak percaya sibuk nanti. Wah maaf job ini. Tapi bareng ngono di cancel sampai ngerengin ya wis mas gak sero ngewu ora apa-apa tak budalane ya keluargamu piye terus iki terus terang keluargaku sing sitok iki ya ning kene nek sitok terus sitoke sing ning Banyuwangi ning omah Banyuwangi terus adikku wis mulai ning Banyuwangi tak ulene kabeh
Tapi konco-konco terus tonggo-tonggo sing ning Banyuwangi kono ngerti nih kondisimu ngene. Lho, ya dia tetep sombong lho memang. Ngono. Iya, lho. Biar miskin asal sombong. Masuk. Aku seru. Aku setuju. Iya, gawe opo? Nyambut gawe. Nganggur ya bayar kan. Iya, mantan. Gune aku. Ini kuwi ngene iki lho, ngene iki 5000 mbok budali. Iki kok jumbul lebokne YouTube lho. Ora, ora. Tenan. Itu pura. Isin aku lak koyo ngene mbok lebokne YouTube. Ora, ora. Alah aku paling tak share nang koncoku kuwi. Share sapa? Bakul cambah, bakul capar kehidupan cak percil mendadak dangdut. Ora nek jo. Tapi iki nek dikaryakno, dikembangno iso dadi gedhe lho. Iki sementara iki kan sing aku jiko iki kan sampean rong-rong tas ngene. Iki opo? Iki dhewe opo jane? Iki pesenane minak jinggo. Oh, jane minake. Lho, piye ta? Dikawe opo? Minak jinggo iku bupati yang ada di Blambangan pertama kali. Pesene nang nggonmu, pesene kene. Iki digawe opo? Digawe raup. Ya digawe kok digawe. Oh, iya, ora maksude digejari. Iki lho kene. Oh, kayak gini. Iki bupati minak jinggo kemarin tuh WhatsApp. Heeh. Ning aku kon gawe iki. Unine piye? Cil. Heeh. Aku gawekno kang aran ter. Terus iki digawe apa ning padepokan ana ing Blambangan. Iso sakti nek gawe kanggonmu ya. Percaya? Ora percaya nek aku. Ya aja percaya wong aku ya ngapusi. Kayak ngene iki kulaan kok pira sak idek bane ngene iki. Iki sithik iki sak iki. Ya. Iki kula aku iki anu lho iki masamu iki duduk kene lho iki gaenan duduk kene lho. Endi gaenan ndi? Nganjuk. Wah dom. Lho iya mate zoom Blitar kanan nganjuk. Nah iki Taiwan. Iki Singapura. Telak iki. Telak iki. Iki kan ato iki macam endi? Larang gitu kuku. Iki sakone 3 juta. Ngene iki. Dadi aja nganti sampe jeblok, aja nganti sampe ilang. Tapi ora gur ngobrol tok aku menirin lho cocot iki. Iki terus terang. Mosok ora duwe punakawan apa kanca kenthel sing iso kon gekno-gekno kopi ngono lho. Ya sik. Kowe kok ya cel kebangetan temen to kowe iki. Dus. Aku wis kok ya ngerti ngono lho nek kondisi koyo ngene iki. Iya aku ngerti. Dus. Kopi. Kopi-kopi ngono lho. Mosok ora nek kopi-kopi ditekani wong sugih barang iso. Hah? Sampun. Itu kuwi bocahku. Bocah. Iya, kuwi ora dibayar apa-apa, sementing mangan. Kok pas syukur. Iya. Dek sementing mangan. Oh, iya ra ketang mangan tebon. Iya. Kok sampean iso sugih ora sampe apa tak pengen terus. Ya sombong. Sombong dhisik, masalah duwe ora ne sombong dhisik. Tapi save ning ndi? Aku save ku ya ning Kalimantan kuwi ya nek. CV kendur kenceng. Hah? Kunci. Ini jalur E apa tak? Ko. Nah, ini kopi. Apa? Ini kau nampak ni? Nah, ini tahu biar peram beletus ni. Lo, dirasain tuan kopi. Jalur pun saya komplek tu dengan ini. Banyu. Lah, mana banyu? Kopi ada banyu leh. Ada banyu. Eh, si ngono lo, kini aku tu komplek. Tu tak tu kau yang dah. Aja. Terus kau ipi yang? CV kendor kenceng tu di bidang yes. Rabu barang enak akeh. Sebarang ya. Ya, tapi aja ning kene lah isen dikirim. Ora. Aku ora mung tekok tok kan jenenge Mat Ordul. Orang terkaya nasional. Kuwi kan sembarang duit sampe. Ya iya, jerene tas tuku bis. Bis iya, ora auto tangki ya iya. Kabeh satu. Apa yang ning omah sing rene? Aku bek sampean, ora lenggon aku sampe turun ning emper. Oh. Iki kopine. Ini bagi ini. Pipi. Pie. Jaluk mau pie. Uangnya lalu lagi jaluk aneh. Sing liane ya? Sing liane gondor liane ya? Iya. Sing liane sing rodok merek. Sing rodok merek. Celun, siapa sih? Ban! Jalan!
Wes lagi kuwi genah. Napa, Bu? Ben pedes iki nesu karo iki. Apa nek kopi karo banyu jale piye, Mas? Kopi. Sing iki kopi. Mau kopi saiki campur iki banyu. Wedang ya. Wedang pek kleru meneh. Iku tak tuku pisan dasu. Iya, cocok. Aja ngene. Wedang nggih. Ya ngerti aku itu. Iya, iya. Apa? Wis pol. Oh, iki masing merek nom depiran aku ambek kontrol iki. Bagian apa? Iki bagian ngoprak, ngoprak. Mbok bayar ora? Ndak. Kon melu aku ae. Ngono ya? Iya. Kon melu aku ae. Dibayar ya? Tak bayar. Wis. Suwen mesakne aku. Iya, iya. Aku gondrong-gondrong ora merek belas ngono iki mah. Kene gondrong malah ora elek kene. Iya. Gondrong pawon iki. Gondrong pawon. Berarti ngono kuwi saman megahe kon dindi wis mumet ya Mas ya. Eh sak wis kare. Assalamualaikum. Salam. Niki pesenane jenengan. Iki ya rapi nek anak buah. Wedang. Lha kuwi tulisane. We wedang. Cocok. Bisa pisan. Monggo dijo. Lho, omben dhewe. Begitu tak. Eh, aja aja. Ndak pripun to? Aja aja aja. Eh, anu ndak sandra. Pak Dok. Nggih. Enek dayah ngeladenani lho. Anak buahmu lho cil kok iso enggak terlatih. Iki enggak gondrong ya. Iki botak nah, ya. Iki botak. Kira ta apik iki ya. Umurmu piro? 27. Wis rabi apa durung? Dereng. Manuk dikurung ya ra rabi dosa gedhe. Dosa gedhe. Eh wis. Kan napa? Kopi sing bener lan nek ora. Wedang kopi. Nah iya. Nah ngene lho. Lho pinter. Siap. Iki elek tapi kok bener. Bener. Iya. Ra ini ra enak lho. Iya. Enak aku. Iya. Tapi, kok iso ngono ya sampean ya? Ya wis iki. Yo. Kuwi mulai keturunan apa bu? Ya ora keturunan jane. Yo wis, aku kaitane yo iku. Jarene batu bara kok iso dadi donat apa ya? Iku produkku. Oh gitu ya. Dari tak apusi, sret batu bara isine lagi donat. Aku opo lho sing ora dadi duit? Lha yo, ala peluruhane dadi duit aku. Aku nggumun aku ne sampean kok iso. Sampai piro saiki karyawan? Karyawane gak salah. Ora kena ditunggu dikira sombong, Cil. Ora, maksudnya yo iki ngomong-ngomong sarenge karo aku. Nek sing ning Kalimantan kae 26,5. Sing kae sing apa sing anu mobil sapa sing? Ning Honda Sony Setiawan kae. Sony wakmu ya? Kae 98% kae, Gun. Heeh. Salah aku jaman tuku kono kae alung telepon sampean bene yo. Ya kowe ra omong. Kowe kan jupuk kok kono. Heeh. Regane mesti padha. Iya, 100 piro ya. Ora ngomong aku, jelas dikeki ra ketang 200 potong. Kuwi nggonku kabeh, Cil. Saenene kae ya. Kowe nek butuh apa-apa double kabin. Iya. Kowe ron wae ngomong. KTM. KTM yo nek. Ngomong karo kancaku. Wis mesti wong ngerti kabeh. Iya, iya to. Mas, ajeng tuh Mas iki, koncone sinten? Mas Ordul, malah dicondel lho. Kok ya suwe temen kopi iki mangasu. Nyantai, nyantai iki nyantai alon-alon. Cereten. Ora apa-apa. Ya karo disambing kok gek deadline. Pesenane sopo Panglima Kumbang? Iya, Panglima Kumbang. Aduh, Panglima Kumbang lah pesen ning kene. Iki Panglima Tawon. Ya ora. Aku saiki ngene saiki aku kan ero kan terus sampean suluk bule sampean sing gawe apa kuwi jenenge terus mari ngono sing Panglima kemarin ya. Sing Panglima terus kok jerene kok duwe bis tingkat 3 iki ya 3,5. 3,5 ya sing setengah iki 3. Yo aja nek aku ngomongno keduwean kuwi sing jeneng aku jujur isin. Kai jati. Jati ala numpuk ning mburi ya ning mburi. Kene ngopo ya? Kae kira ning lahanku kan enek 10 hektar. Kata tandur jati kabeh. Jati ya, jati. Aku ya asem. Asem aku. Ngene to kae bayi ne. Iku nek bayi manut tilang kae. Ora kan jati ya. Ya jati ya kelorak bareng ka tandur kabeh aku. Wedang kopi datang. Nah, bener. Kuwi elek tapi kok bener ya wong iya. Oke, nah, monggo bosku, apa? Bosku monggo wedang kopi ini. Menyela aku bosnya satu. Alhamdulillah. Wong gak iso kayak ngene. Makasih bosku. Yo, minggator ana wis minggator. Seneng aku nyawang iki. Iki balekna ora bosku? PN mesakne. Nanti manajerku mau njipun duwe.
iya tidak lagi cerita tu sih. Cerita aku enggak, aku enggak ngopi aku. Oh, empat, empat. Buat kita pesanan panglima aku. Bos, jadi bos, kopi balik. Bos lagi, itu sekarang mau. Yo metunya. Yo, alai kreditan panci lu bayar. Bos, bos, kopi balik nopo jajan. Kopi nopo jajan yo. Karena tu kau nopo promak yo. Oh, siap. Bos! Bos! Bos, bos, bos. Iya, iya. Iya. Bos. Bos. Iki mbok setting, Cek. Ora setting. Ora, aku motone ni. Lene, lene. Lene kape. Lene ore ni. Kuwi setting ngopo iki setting lho. Lene kape. Lene. Lene. Go. Go ngene se. Iki mang sing ngomong sapa? Mboten sing ngomong tenan. Asli. Asli. Dewe. Dewe. Tenan. Tenan. Tenan bosku. Asli. Asli. Dari hati nurani yang paling dalam. Oh. Bos iya. Iya. Jadi kok sing iki? Kok sing iki ada 2000. Winangane. Winangane aku kudu mulai mlaku. Enggak yo. Makasih bosku. Aku tuh jangan membayari magic kombucu boleh. Caranya uang suge, duit takkan gue punya. Oh, makanya aku so sukses ini sih manggil takkan kontrol gue juga. Jadi aku spray rokok, spray ngopi, nyedot rokok ikan satu. Mon ya ini so suge, ini so suge. Iya. Aku jalan belum cah. Iki aku udah apa mesu harus sampean. Jadi sampean ki wong sing luar biasa, wong yo suge dah ukur, blekendu. Iya. Eh, dhewe sih. Iya, iya. Dhewe apa? Wis ora ngene. Iya, wis. Ngene. Aku njaluk tolong, aku sinau. Tunggu pecah-pecah. Asli. Aku sinau duit, aku butuh duit sekitar 6M. 6M? Iya. Aku sinau no saiki, dadak saiki. Iya saiki. Apa tak gen bayar? Lemah. Lemah di sini aku. Lemah buritan. Aku ya baru tuku lemah kayak gini. Oh, tak pacok. Lagi yang berkocok. Tapi ya aku nih 6M ya rantung.